Jamali, Jamali, Jamali koplat tenan. Jamali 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 koplat tenan. Koplat tenan. Jamali oke. Nanti mbak, Arep nang melilir. Piro, Mas? 50.000. 50.000. Yo, Ayo. yuk. Selamat awan, Pak D. Jadi tangkut angsal. Apa? Gangsal? Aduh, daripada wong bisa malah itu wong budet. Apa mbak? Nasi gudeg? Betul, Pak. Kalau badhe tangkut, omahe Mas Sono niku pundi nggih? Oh iki mari dibleh karo wong-wong kene. Wedi kabeh wong kene sini. Masa Allah, ya Sono nyapu dibeli. Mbak Diki boyone dibleh. Lah wong kene padha wedi kabeh kok. Nang ebong ngono lho ngamble. Oh, komplek apa receh? Ditakoni Mas Sono malah boyo. Piye mbak sampean apa kok golek boyo? Apa ibu mulai to? Wis tau, bolak-balik nggo boyo mulai. Akhirnya yo ngalih. Iki anak wong gandaran rapi, berkreasi, korupsi, prestasi, jajal tak takonane. Kok arep takok? Yang kalem mbak, iki ora budhe. Pak iki ora budhe. Bisu. Apa takok apa to mbak sini? Omahe Mas Sono iki lho, Pak. Oh
Alah, sono sing tukang mendem itu. Ana lho, Mbak. Lurus terus, gua sampe pas putih belok kiri los. Kok belok kanan neh. Kok mau cet putih. Anu ya, Pak? Mbak. Ya wis gua ya, aku apa ya? Sik sik. Enggak digele bojoku ya. Iya. Dadala. Sungai tau mau pijat. Walah, beras entek. Lubuk entek. Apa cekak ini? Bae belanja iki. Pasar. Walah, gembus barang. Li, telak celuk iraku. Budek kok piye jane. Apa to mak apa? Kok bengok aja niki. Iki lho, arep nang pasar bene gembus iki lho. Kumpulno sik. Aduh lho pondhe kumpul, bukan ngumpulne iki. Golek-golek kono nang ndi ngono lho. Gembus iki lho. Aku golek lo nyandi. Wis mubeng-mubeng golek sing duwe ngono lho. Lha iki mbok sebul kok gak iso to mak wis. Mosok gak rumake to. Mak iki pensiun superhero. Engko tak sebul ban iki. Dos. Ya wis goreng tak kumpulne. Rencananya yang kene sik Mak ya. Rencananya yang Mas ya. Nanti kan Yo, pasare ikut. yo. Mbak. Dia kumpul gak? Duwe. Nyandi? Oh, ya wis. Walah golek nyandi ndi golek kumperan kabeh ngosok aku mulai. Mbak, pedae cek gembos, gak membuahkan hasil. Soalnya makku piye ki mbak aku. Susah harus ditukokne motor anyar mosok aku ora manut. Ra iso nyenengne makku peh aku senene ki mbak aku. Milih-milih sapa ya kumpul. Oh ngene sono. Sono diirane mari tuku kumpul. Sak panganane. Goblok denane. Nampo? Wong ngare to, seperti garing-garing gitu ya. Masa lho? Kandi lah ngaret iki. Ning alas kidul ngono lho. Kok roh jamali bareng ngaret kondi kowe? Aku pas manjir layangan to. Tak rusui tak jujug. Kena apa ngono terus aku melayu aku.
Ya udah guys, sing ngono kali jam beli karo mae. Waduh pokoknya. Sing ngene iki tak blituki. Lah yang kuburan kok nyawet gede lho. Ndelok sugih. Ya wong adi iki lagi kerja semangat. Makarnya ora duwe to. Wong kok kosong. pengene istane to. Iya. Wong kabeh iki butuh proses. Gak iso lakon istane. Mie instan kok piye? Goreng lho. Instan ya. Ini mau mandung. Aduh. Udan. Udan. Jo, ke sapa ke Jo? Bae. Ayo. Kurang jangan pacane. Ngawur Jo, wis nang wong e jenenge poro. Terus nah, kok ngono lho. Lah yo, Mentok-mentok kusune blok. perene Jo, perene Jo. Arani Ojo ngene benrene. benene. Sik dingerti kok kene Jo. Iya. Wis ngono. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Enak apa, Mbak? Anu, arep takok omahe Mas Sono ndi ya? Sono sapa? Walah kuwi lho paling sono sing tukang mendem lho. Wo, omahe kulon kan lho, Mbak. Andenge masjid ngulon terus. Kulon kebetulan di masjid piye gedung mata sih. Iya. Kuwi kuburan. Dadi Mbak beli itu iki lho, Mbak. Omahe mriko lho, Mbak. Sampeyan iki sampeyan lurus terus. Mengke ada langgar to. Sampeyan belok kanan. Terus belok kiri maneh parane cat putih. Oh, nggih Mas. Mriko ya? Nggih, sampeyan mriko, Mbak. Nuwun nggih Mas. Oh, nggih, Mbak. Salah. Kok mobil lho jenenge. Iya, iya. Wah, ya wis apa ya, Jo? Pero gak Jo, gak roh aku. Gue Mas Sono. Masa bojone kedua nih. Ora sono ke pokok ayo, kamu mendem. Kamu demen ya, kayak kurak di kok. Parane piye? Tutup ning. Penasaran ini ditutup. Cote. Bahaya, ngorone sama tenan nih. Kowe lho. Ngorok tatap wae. Mangga ngono ae. Yo maaf kok gak adoh kok. Tulen ayo. Kejane siapa tuh cakeke? Wis, tau ah. Masa iki ya langgar? Kira langgar belok kanan. Tak belok kanan. Walah. Omah dhewe. Wong tuwa ya lunga. Berarti sitok kerjane adoh paran. Ya wis lah. Ya mikir-mikir ana. Tak ngaku aku. Aku pengen tak resik. Asine ngene iki aku ning Mas Dhewe jiblek. Piyen mah mangan dhewe gak ning basuri. Uro ya ora sing ngolongi. Arep sapi yo sapai payu. Urip kaya aku pakai tak syukuri iso mangan di rumah. Tapi kok ora mulai-mulai. No, sono. No, sono. Di tuh jenenge. Nyebut wae bengak-bengak. Alah nyelek kumpul ki lho, nangge ngumpul pede makku dibuang sampai kenyang pasar. Kau ning guri lho. Nggo dhewe. Ya wis sak nang tak jeko yang guri. Oh, watono ndel kumpul sampai nang guri barang. Kumpul seneng wae ngene iki goblok kok kumpul kek guri kudanan ki nayeng. Kok malah kek guri lho. Piye pindhe bolos tak kotak tenan. Wah, tono ndek kumpul yang guri.
Yo yang kabeh sempomu iki. Masa tak tinggal karena ya sama diri dewe ya. Loh, adikku tuh deh. Mas Sono. Dek Sani. Dadah. Alon-alon tuh dek iki dalane lunyu. Iya kabarmu, Dek? Apik, Mas. Dene iki gak mulai-mulai aku dhewe iki ning mah. Wis to, Mas, gak usah ngeres-ngeres iki enak aku. Bayo. Ke bocah kok ayune kok ngono ya. Ke sapa mosok adike sono ke? Wah, jan idaman tenan kek. Wis yo kene, duduke. Piye kerjamu ning kono? Lancar gak? Alhamdulillah lancar, Mas. Bayarane piro ning kono? Alah lek bayaran nih sing penting kena nggih mangan, sandal pangan ya wis, Mas. Oh alah, berarti saiki kaya iki wis duwe lanangan iki. Urung, Mas, aku cek dhewe ning kono. Masa to aku wis gedhe kok ngene kok gong duwe lanangan. Alah, lanangan ning kono iki piye, Mas? Elek-elek Mas. Masa Piye ta? ngono? Jo. Lho, Ngene sono tenan ya. tenan. Nyambung kayak cak ya. Keke kok pacare sono. Gak mungkin tapi pacare sono. Ayo. Loh, apa ya? Kasno karo Pak Ijo ya? Bagi jelas cak nginceng idamanku ya. Gak terima aku ngene iki. Gak iki pelajaran ditanono. Kok pempes gua yang kene. Wah, sawangane ketok anyar iki. Ngene. Bayu opo ki jane bayi kok batang jane. Bayu taina ambune kok ngene ra umum. Saiki ya wis kena ge pelajaran kasno karo Pak Ijo mengki. Masuk iki gawane ya. Masuk tak we. Oh. Kok ora we. Wah, opo iki? Opo iki, Bang? Wah, ambune Tai Cuk. Tuh, kurang ajar ke Jamali. Apa nih? Apa li maksudmu gemblang-gemblang pempes sih? Maksudmu apa kok nginceng idaman kuwi? Apa? Idaman? Teko Thailand to. Kamu lho kok silite jaran, ngono kok ngomong idaman nih. Aku memang tak berparas rupawan atau menawan. Tapi aku takut karena jadi orang yang tak tergantikan loh. Cok, gak mampu aku li. Omonganmu kayak udan es batu liwat. Piye to? Aku lho tonyonen wis tonyonen ning lho pasrah iki lho. Piye to kowe iki? Ke nyapa to ke Jamali Wikasno ke kok. Angkalan-angkalan iki jane iki nyapa to ya. Yang sana arep tukaran ki lho, diparani yo. Iya. Enggak rame tok. Piye to karepmu iki? Wis, Mas, wis. Masak lho. Iki jane nyapa to caloro ki kok gelut-gelutane. Ngene lho no. Iki penasaran karo Pak Ejo, iki jene sapa kamu? Masa kowe gak ero to we? Iki no adikku.